Mahavi and the Boogie and PDP. Na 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 ngadepi rondo tak pandani ngombe jamu cek gak loyo tenaga golek dirasakno kok cek enak e lho. Wingi sore aku apel nang omahe lungo jejer karo deke tak cipok konangan anak e lho. Masih rondone STW pokoke ayu rupane tak delok gede pokoke pinter goyang dhewe Suliati Suliana numpak sepeda kok liwat sawah nobrok pak lura tiba melu ma katok e badak isis ngapa nek bos menyanyi ngloro kanca tambah gak tayok ayo masa ana acere je kaya ngono potongamu wong acere je masa ana acere je Suliani Suliana numpak sepeda kok liwat sawah nobro walura tiba meluma katok e badak aku melok begagah. Alhamdulillah. Contohnya nali, contohnya nali. Sing asli, ah, sing asli ali. Asli heu gak ngono wae. Bisa kon. Ngene lho. Mateka. Di kucing keras ya rek asli rehe di kucing keras ah musiknya ngomong kayak kucing bantu tripa sariri wali wal kaelo cak ono jenang gadul dolan lawan-lawan delok mantan ditenono besok gede kowe dadi opo kodang bako enak bako ampek bako sedang dangkro ekra ekra ono kodak kodang bako enak bako ampek bako sedang dangkro ekra ekra ono arek wedok lungguin dodok gak gawe kata tak delok ke sabar tok. Lah apa mbok takokno sapiro areke wedok iku sing tak karepno. Oh lemu areke. Oh lak ngono. 1 2 Brigjen goblok. Ah Brigjen kok kaya unar tampar. Kon iso ta? Lho, rok niku. Niki ana gak iso ngelokno wong tok kon iso ngono. Ya lah apa? Ayo. 1 2 3 4. Gune kula apa kon kok mrethok iki lho. Kate menyanyi model kaya Michael Jackson mbrr nyempur. Wah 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 kon nek lagu ngono rusak kabeh rek. Nek nek gak iso ngomong gak iso, nek iso ngomong iso. Ngono lho. Kaya
Kliwon barang lho. Nek iso ngomong iso, nek gak iso ngomong gak iso. Ayo gak iso. Nek kabeh-kabeh iso nyanyi sapa? Ngono lho. Kliwon. Sapa? Terus. Lah kancane kate menyanyi kon gupuyae. Menyanyi menon temen situ dah ya. Ayo. 1 2 3 4. Kene apa cah riko ra muleh mule pisan omahe rubuh kene apa cah riko ra muleh mule pisan omahe rubuh ayo mulai mangan sego putih lawo gereh jangan lodeh mari mangan bu leye leye kene opo cah riko ra mulai mule pisan omahe rubuh ayo mulai mangan sego putih lawo gereh jangan lodeh mari mangan dilono wak saleh jenenge wak saleh di sekolah mongan wong lagu ngono lek laguku sing apik rek tak kegos tuh ya jan anak bakul untu ayo tak simpang-simpang cek kepenak kepenuk ae. Apa kepenak kepenuk iki? Nuk pinggir kali petuk curu-curu papat iki. Saiki petuk bedes-bedes papat iki. Rupane raning sing memper nuk embung berepeki wong. Niki sanes curu. Napa, Dik? Coak. Coak. Meneh maneh iku. Napa? Napa apike rek? Napa, Dik? Bu. Din. Wong-wong gak ndelok sikar blanjare. Nek nyenyek wong iki didelok cara pakaian ae ge api arek-arek. Iya. Wong kon celana ya wis gak setrikan. Klambi suwek kabeh, paling-paling iki ya pentaris. Sing yo nyenyeke didelok-delok dhisik. Sing mbok delok pakaiane, tapi nek njero tas. Tas masih apa-apane wong iku masih ya apa? Ajine diri teko lati, ajine rogo teko busana. Kon nyenyek arek-arek potong ngamuke kaya walang sangit. Wong nyenyek ora ndelok potongane dhewe kaya blekok moncrot. Tapi kan setil. Tapi dhuwitmu akeh aku. Ala dorong karuan. Nek warung petuk wong papat. Nuk prapatan petuk wong papat. Ya, ya, ya. Terus nek mu nyambut gawe kapan? Ndoke nyambut gawe apa tak takoni. Ngakuwe nyambut gawemu apa? Lho nek aku ya dodol ndok. Alah. Apa? Ya ndok glek. Ndok glek iku jenenge gak nyambut gawe. Awakmu nyambut gawe apa ndoke? Biyen nyambut gawe aku. Saiki leren. Lah iya nganggur. Doe sing ganteng dhewe mrene kowe penggaweanmu apa? Aku ta. Heeh. Mandor. Mandor apa? Mandor. Apa mandor? Ya mandore bojoku. Lah iya iku jenenge nganggur goblok. Kono jek sisine aku lho ya. Lah iki. Takoni waduh kowe trobos sing barang ya ngono. Kon takoni iki Mas yang ngene sogi. Sogi wong kaya nyelamur laket klambine keten. Kon lagu nyambut gawe iki. Durung. Supaya gak disini-sini wong. Lagu nyambut gawe iki. Durung. Nyambut gawe rene. Cek ketok nglompok kon nyambut gawe durung durung lah kon durung nyambut gawe hei minggir nah aku tak rono pisan lah lapo kon den aku ya gak nyambut gawe oh bedes anakan niku kon iki wis anak-anak bojo-bojo terus gak nyambut gawe apa anakmu mbok ingoni watu he ho ho hi he gak watu tok bareng kok wis ndek bojo duwe anak anakmu piro? Siji. Kamangka anakmu wis sekolah, ora nyambut gawe, apa anakmu mbok ngene gragal? Murut tuwa gak tau ngelokno ngene. Wong wis gerang-gerang. Lha apa kono nek gurung tak takoni kok wis menghadap? Mbae kon